Pinangur kebon langsung Ramsar kekang pacan Astu Purnomo Sideng awit Genomastu silat mringguan jagat karono siran tondo kawisisaning busana sono sinawung langing milapa estu meksih lestantun lampahing budaya jinantur tutur katelo-telo tinulat mringlat dieng parasdiya winursita mupama parameng niskara karangan diya tumekaning jaman purwa winisuda trahkang ing dinama-dama pinardi tameng lelata mangya tekap wasananing garba gumita tanduk renggeng pralambang matumpa-tumpa panggung buming sang Homor Wengkata hanenggih negari pundi ta ingkang pinurweng gumita ing samanggih ya ingkang kahika adi dasa purwa eka marang sawiji dasa 10 purwa marang wiwitan senadyan kaupuwa negari 100 tan antuk sajuga senajan 1000 tan jangkep kekalih ing hadining garba gumita tuhu datan ana kang mirip kadi negari ing Dwarawati ya negari ing Dwaraka dasar negari ingkang hapanjang kunjung pasir wukir loh Jawi gemah ripah tata titi kalawan tentrem karta raharja panjang dawa pocapane punjung luhur kawibawani pasir samudra wukir harga pranyata negari Dwarawati ngajengaken samudra ngumpuraken harga nengenaken pasabinan ngewakaken pategalan kapit bandar mabandar loh Jinawi loh tulus kang sarwa tinandur saking tulusing laladan bebasan kawula nancepaken bonggol pisang awoh kang kencana pupus klipar kelaras cindhi debok suwasa mila kawula dalem sugeng ketingal ayom ayem tata titi kalawan tentrem maratandani tuwuk boga kalawan wastrane dene basa gemah saha ripah gemah lampahing para nang kuda surya pantaraning ratritan ana pedhote labetan ana sangsayaning marga dene ripah kathah jalma kang samya gegriya wonten ing saklebeting negari kawistara jejer apipit wis manira bebasan tepung cukit adutaritis papan jembar ketingal rupak awit saking kathahing kawula ingkang cumandha wonten ing mriku dene tembung karta lampahing para mantra bupati Panji nayakaning praja samya wicaksana limpating kawruh putus marang wajib pengulahing praja tebih marang cecengilan adoh marang pasulayan surya pantaraning ratri ing birudi hamung widadaning para kawula ingkang cumandha wonten ing kraton negari ing Dwarawati tentreming praja sarta raharjaning Nalindra dene raharja tebih ing marang muka para kawula samya sengkut genira makarya sowang-sowang tebih marang cecungrahan caket marang kerukunan Duracara dusta Warisirna karo ajrih wilalating ratu
saking raharjaning negari Raja Kaya tanpa ingkang cinancangan lamun siang aglar ing pangonan yen musuruk surya padha mulih yang kandhange dewi-dewi parandene tan ana sajuga ingkang wani cicir boten wonten panjenenganing Nalindra ing Rajagat Pramudita ingkang sinangga ing Pertiwi kasonganing akasa kagubeng ing Muhara kinapit-apit samudra loya kasenengan Sang Hyang Candra kapadangan Sang Hyang Surya parandene datang paja niripa kadinegari Dwarawati tuh Nalindra kang gedhe wisesane tansah mulung ing Balaba Duna Buga Surya ratritan kendhat upaya dasih kang utama sinten to ingkang sampun pinuji lenggah wonten ing dampar gading pinalipih sesutya ingkang Nawaretna anenggih nata Dwarawati Sang Prabu Bathara Kresna Bathara sesebataning dewa Kresna ireng umpamiya ayam ireng mulus kang kinarya tumbaling keslametan senadyan nata Dwarawati kang darbe duwe salira ireng yekti dadya sarana widadaning para satriya para kadang Brata Pandhawa ya Danardana ya Lengkawa Manik ya Arimurti ya Padmanaba ya Sangkesawa nalika semanten nata Dwarawati Sang Prabu Bathara Kresna nampi tedhakira nampi rawuhnya ing neraka inggih Sang Prabu Baladewa ya Sang Prabu Balarama ya wesi waning pita ya Raden Kakrasana ingkang sampun pinuju lenggah amari kula nderek sowan keng putra Raden Samba Wisnubrata wonten ing sakwingkingipun menika bebeteng negari Dwarawati satriya saking Garbaruci Raden Setyaki ya Raden Singomulanjaya ya Bima Kunting boten kesupen ingkang sampun hamari kelu nderek sowan pepatih negari ing Dwarawati inggih Patih Udawa nalika semanten wong agung ngarsa miya siniwaka Sang Nata Dwarawati Sang Prabu Bathara Kresna badhe amujutaken pangandikan dumateng para nayakaning praja sumrambahing para kawula ingkang nderek sowan hamari kelu wonten ing kraton negari Dwarawati yen kinandra saking Mandrawa kaya Megaring Puspita ing mangsa ketiga dawa nata Dwarawati badhe amedhar sabda ingkang dereng kawijil ing lisan ya kawijil ing lati
Sritinon ing pasewakan busana kang maneka Bakang Puspitenghu Dyono menyang panjra ingkang sarwara renggeng manik nara Obro Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat penyaring tejo leliwat Laji siring tadi wimbo kekono ombre diupingkan samirana kadiupingkan samirana Mahandra saparan mangambar Komnas
Duh nyewang sukma mangadi kang liluwih humbawana langgeng sinunggi datan awradu kakang Patih Udawa aja dadi kejoting pamikir ya kakang Patih Udawa ingsun timbali ana ing ngarsane ingsun kakang kepatihan duh haula noknon inggih sinuwun sesembahan kula wonten ing Mercapada sinuwun ingkang abdi kepatihan katimbalan derek swangabdiantara wonten ngarsa paduka Kanjeng Dewaji wonten ing Jawi boten hanggadhahi lepat warasan kambengan salumba wonten ing alun-alun kumejot kumite raos sing maras kula Kanjeng Dewaji nanging sasampunipun katimbalan derek swangabdiantara wonten ngarsa paduka Kanjeng Dewaji menika ingkang manah pindha siniraming tirta wahyu sewindu sinuwun ambok bilih ingkang abdi kepatihan menika katimbalan ngabdiantara sowan wonten ngarsa paduka Kanjeng Dewaji menika wonten kalepatanipun keng abdi bebasan atur kula seklimah lampah kula sejangkah menika anggadhahi pidana dumateng keng abdi kepatihan boten badhe suwala kasubuka dada katigasna jangga kula Kanjeng Dewaji haula noknon inggih duh kakang Patih Udawa kadosa pundi sinuwun jeneng sira ingsun timbali ana ing ngarsane ingsun ya kakang Patih Udawa ingsun bakal mundhut priksa marang kakang kepatihan kadiparan para nayakaning praja sumrambahing para kawula ingkang mapan ana ing kraton Dwarawati kakang apa sakirane ana ingkang kumawani lirwa marang kewajiban nglirwakake marang sesanggeman bebasan gladak sifat mirang kampuh jingga Daporatu ingsun bakal mundhut sik marang jeneng sira atur warata marang ingsun kakang kepatihan aja nganti sangga runggi ingsun bakal midhangetake kanthi wijang satala-tala kakang Patih Udawa duh sinuwun yen to sinuwun mundhut priksa dhumateng keng abdi kepatihan sinuwun sedaya para kawula sumrambahing para nayakaning praja boten wonten ingkang kumawani nglirwakaken dhumateng kewajiban sinuwun menapa malih ngrengkang dawuh dalem paduka Kanjeng Dewaji sedaya sayek saeka praya saeka ngabdi sowan ngabdiantara wonten ngarsa paduka Kanjeng Dewaji tedak Siti Sewu sedaya ngaturaken bekti miwah glondong pengareng-areng Kanjeng Dewaji haula noknon inggih duh kakang Patih Udawa mrajenani yen to para nayakaning praja sumrambahing para kawula ingkang mapan ana ing kraton Dwarawati kakang isih kinaryosa sowan ngembat walang aputung ngejung kumbala ruwet ana ing pepanggihan kakang mula wektu dina iki puja pangestu ingsun kabeh ratakna marang kawula Dwarawati kakang kepatihan duh sinuwun kados menapa bingahipun para kawula saksampunipun nampi sing kadarmanipun paduka Kanjeng Dewaji mekaten sinuwun luwih dhisik prayogakna anggone kakang Patih Udawa sumanana ing ngarsane ingsun ya kakang lha inggih kados sampun prayogi pisowan kula Kanjeng Dewaji nyuwun pangapunten Koko Prabu Baladewa ngantos randhat anggenipun ingkang rayi badhe ngacarani ingkang rayi langkung rumiyin ngaturaken pasegahan palakrami rawuhipun paduka Koko Prabu Baladewa
Yes tungkara manik raja dewaku waduh yai tak tampa yai tak tampa katek do kalingga murda apa sing dadi jarwamu yai yen Yai Kresna kuwi kadangku muda tak cancang bocah ing weni umalung ing jangga ana ing panggon sumrawa sajroning salira lan kuwi bisa ndadekake randhate kayuwangan yai nanging kosok balinipun kakang kandamu utawa kadangmu tuwa jarwamu tak tetepake ing dada kendela padha-padha yai Napa pamujine Yai Kresna kaya ora ana alangan sawijapa pisuwanku ngabiyantara ning ngarsamu Yai luwih dhisik kejaba saka kuwi pun kakang bakal suka puja pangastuti enggal tampanana marang Yai Kresna ngono Yai Duh Koko Prabu kula pundi mestaka ndadosaken jimat sak lami-laminipun Koko Prabu ingkang rayi gesang wonten ing Mercapada menika Koko Prabu ya mengkono adhiku Kresnaya langkung rumiyin kula aturi marasajakaken lenggah langkung rumiyin Koko Prabu Mandura wis ora kaya kurang prayoga lungguhku Yai Kresna iki yen ora kleru pandulu ingsun putraku Samba Wisnu Brata padha widodha lakumu Samba marang swananing ngarsanipun Rama Samba duh kapundi dawuh timbalan dalem Kanjeng Rama Aji pisuwan kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama tan manggih rubeda setunggal punapa lampah kula Kanjeng Rama nanging langkung rumiyin ingkang putra Samba Wisnu Brata ngaturaken sembah pabukti kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Aji ya ndak tampa dene Samba Wisnu Brata ngaturake bukti marang wong tuwa puja pangestune Rama wae enggal tampanana ya Samba noni nggih kula pundi mestaka dadi jimat cahya nur cahya Kanjeng Rama aja dadi kejoting pamikir ya Dimas Setyaki ingkang marak swanana ngarsanipun kakang padha raharja pisuwanmu Dimas Singa Mulang Jaya noninji Koko Prabu awit saking berkah pangestunipun Koko Prabu pisuwan kula ngabiyantara wonten ngarsa paduka Koko Prabu tan manggih rubeda setunggal punapa lampah kula Koko Prabu saderengipun ingkang rayi ngaturaken sembah pabukti kunjuk wonten ngarsa paduka Koko Prabu Bathara Kresna ya ndak tampa dene Dimas Setyaki ngaturake bukti marang pun kakang ya puja pangestunipun kakang wae tampanana ya Dimas noninji kula pundi ing mestaka dadi jimat cahya nur cahya Koko Prabu duh Koko Prabu menika kundur malih wonten ngarsanipun Koko Prabu Baladewa ambuk bilih wonten kalepatanipun ingkang rayi Koko Prabu ingkang rayi nyuwun agunging haksama mawantu-wantu karana ingkang rayi utusan dumateng para gandhek si kembaran Koko Prabu katuran nglarapaken nawala wonten ing kraton Mandura Koko Prabu jagat dewa Bathara waduh Yai Kresna ya sak gluguting kolang kaling jwawut pinara sasra pun kakang tanpa duwe rasa ingkang mangkono Yai pun kakang prapta pun kakang tedhak wonten kraton Dwarawati nitih titian Mandura ya kuwi Gajah Puspadenta Yai mrajengani kraton Dwarawati manggih ing katentreman ya manggih ing kamulyan lho Yai yen pancen ana pepeteng kang nempuh ana ing kraton Dwarawati Baladewa karo Kresna kuwi
luwih wicaksana adhiku Kresna. Umpamane kraton Dwarawati kuwi ana kraman kang nekani yen babagan kadigdayan kanuragan pun kakang karo adhiku Setyaki kuwi luwih sentosa adhiku Setyaki Kresna adhiku. Wis rasah dadak nganggo jiguh ringo-ringo Yai. Ayo enggal ngendika marang Rakapara apa sejatine Rakapara aturan tedhak ana ing ngarsamu, tedhak ana ing kraton Dwarawati mengkono Yai. Duh Prabu, rikala semanten kula nampi nawala saking para kadang Brata Pandhawa ingkang wigatosing manah menika boten wonten sanes bilih para kadang Brata Pandhawa ing wekdal punika inggih menika hanggadhahi sedya badhe wonten tetanen agung Koko Prabu. Badhe amiwiti tetanduran wonten ing Pasabinan Koko Prabu. Miwiti tetanen wonten ing Pasabinan Kraton Negari ing Ngamarta. Menapa Koko Prabu ugi nampi nawala saking para kadang Brata Pandhawa Koko Prabu. Duh Yai. Wektu dina iki ora ana liya. Ya kuwi pun kakang ora ana liya sedyaning kayun kuwi tedhak ana ing ngarsane Yayi Kresna. Kuwi ora ana liya ya kuwi pun kakang uga bakal besok apa nggonipun kakang kelawan Siadi bisa nyekseni anggone para kadang Brata Pandhawa bakal nganakake tetanen agung Yai. Yekine sowanipun kakang ana ngarsane Yai wis kok karepipun kakang pribadi nanging sayekti ana ingkang nyurung marang kekarepanipun kakang sowan ana ing ngarsane Yayi Kresna. Siadi kudu matur ana ing ngarsane Yayi rikala semanapun kakang uga nampa nawala saka para kadang Brata Pandhawa Yai. Surasane nawala ya kuwi ingkang den tapak astani marang Yayi Darmakusuma ngandhakake yen to ora suwe meneh para kadang Brata Pandhawa bakal nganakake tetanen agung ana ing Pasabinan Praja Negara ing Indraprastha Yai. Yen to pun kakang dhewe tumuju budal ana ing kraton negara ing Ngamarta saka kuwi wedine mengko gek pun kakang kleru nampa atur saka para kadang Brata Pandhawa. Mulane pun kakang sarta suwanana ing ngarsamu iki pun kakang bakal ya kuwi miteran sarta pun kakang njaluk dawuhe Yayi Kresna apa dene Yayi Kresna uga nampa nawala saka Yayi Darmakusuma mengkono Yai. Ya saka para kadang Brata Pandhawa apa perkara iki mung pun kakang ingkang nampa kabar marang para kadang Brata Pandhawa dene ora suwe meneh ya kuwi para kadang bakal nganakake tetanen agung ana ing Praja Negara ing Ngamarta mengkono Yai. Panjrah kang Guspitara kasirenging samirana
danyo maweh raras renaning driya iwang sukma mangadya angin wihun bawana langgeng sinunggi jatan awraduh ora bu Koko Prabu Baladewa ana apa yai sewu lepat aturipun ingkang rayi Koko Prabu pun Padmanaba diagung pangaksami nggih Koko Prabu ya ora dadi apa yai mboten ateges ingkang rayi menika badhe nyemoni dumateng ingkang sampun paduka ngendikaaken wonten ing ngajeng Koko Prabu nanging panji estu ing sakmanggih menika mboten namung paduka Koko Prabu ingkang nampi nawala saking para kadang Brata Pandhawa Koko Prabu mugi dadosna ing kawuningan sakmangke ingkang rayi Padmanaba ugi nampi nawala Koko Prabu dene ing nalika lenggan punika kasuwun supados sabiyantu dumateng para kadang Brata Pandhawa nanging ugi wonten suwasaning nawala ingkang pungkasan inggih menika para kadang Brata Pandhawa menika nyuwun pambiyantunipun ingkang rayi kaliyan Koko Prabu Baladewa mekaten Koko Prabu boten perkawis bantuanipun tenaga nanging nyuwun paseksenipun ingkang rayi kaliyan Koko Prabu mekaten Koko Prabu oh jagat dewa Bathara iya ngono ya yen mangkono cocok padha marang kekarepanipun Kakang ya nalika semono ya kuwi nampa sedahan saka Yai Punta sakadang ora ana liya ya kuwi awake dhewe kudu nyekseni marang para kadang Brata Pandhawa dene ora suwe meneh wektu dina iki bakal nganakake ya kuwi tetanen agung ana ing pasabinan kraton negara ing Ngamarta Yai kasinggihan Koko Prabu kula saka Yai ora besok ora saiki apa nggonipun Kakang lawan Siadi bisa nyekseni marang para kadang Brata Pandhawa gene bakal miwiti utawa nganakake tetanen agung ana ing praja Ngamarta Yai merga gegayungane para Pandhawa kuwi luhur Yai gegayungane para kadang Brata Pandhawa kuwi pancen ing tembe gurine bakal migunani tumraping kabeh para kawula sak negara sumrambing para nayakaning praja ingkang mapan ana ing kraton negara ing Ngamarta Yai. Ya kuwi awake dhewe anane mung nyuwun marang Gusti lahir terus ing batin pun Kakang bakal nyengkuyung gegayuhane para kadang Brata Pandhawa Yai kasinggihan Koko Prabu lah kamangka Yai yen bakal nganakake tetanen agung kuwi ora enteng ora gampang lho Yai lirik ngene arep nganakake tetanen agung kuwi kudu nganggo petung Jawa sing bener Yai mongko yen wis kelakon tinandur dukut 1000 kuwi kudu dirabuk utawa dimes basane saiki dimes ngono ya banjure uga kudu diileni nganggo banyu utawa dicor tetandurane ben iso urip ngrembaka yen wis urip wit-witane kudu waspada ya kuwi mung suwe ora ana liya mung suwe ora ana liya para ama kayata siji tikus kuwi mung suwe para tani Yai ingkang angka loro uler wereng lan sak piturute luwih-luwih wektu dina iki ya kuwi akeh manuk uga dadi sumbering kacintrakaning para kawula ingkang mapan ana ing negara ing Ngamarta
Lah, manuk-manuk kuwi saiki mongko akeh banget luruk-lurugan Yai. Lah ya ngono to Kakang, Kakang Patih Udawa injih, leser, kok leser, leres. Kamangka manuk sakniki niku benten kalih manuk jaman biyen. Bedane kepiye Kakang Patih Udawa? Nek manuk sakniki niku bebayani. Kanjeng Diwaji. Bebayani piye kamangka manuk sakmenika nek menawi lurugan menika cacahipun mahewu manuk lho. Koko Prabu mengkono Kakang Patih Udawa injih mekaten. Kamangka manuk menika menawi sampun mangan wiji, contonipun wiji pantun, wiji pari menika, wah menika ngentek-ngentekaken. Menapa malih manuk sak menika niku gragas-gragas lho Kanjeng Diwaji. Lah ning Stinggil kok yang ngomongke gragas barang kowe Kakang injih pancen leres. Lah kuwi contone para ama ingkang dumadi ing wektu dina iki ae. Kabeh mau ora luput saka dayaning pusaka para kawula. Tani ya kuwi Kanjeng Eyang Dewi Sri kalawan sedana Yai. Kuwi pusakane para kawula tani yen ning negara Mandura kono yen arep wiwit tetanen agung kudu raketan sak kedheping netra, kudu dicaosi sesaji utawa slametan ingkang awujud ya kuwi sing gampang wae jeneng abang putih kuwi pratandhake utawa duwe teges keslametan ya. Ya slamet sing nandur, slamet sing ditandur mengkono Yai kasinggihan kok Prabu lah. Kula sapa kuwi Yai? Besok kapan tekan titi mangsane tekan wancine para kadang Brata Pandhawa bakal miwiti ya kuwi tetanen agung awake dhewe sakloron nek digelak lakune wae Yai. Wektu dina iki hayo siaga tata marang pun Kakang. Enggal tejak ana ing kraton negara ing Ngamarta ya nyekseni anggone para kadang Brata Pandhawa bakal nganakake tetanen agung. Nanging aku njaluk kaya Yayi Kresna sing prayitna sing wicaksana ya Di. Iki para kadang Brata Pandhawa mudune Yayi Kresna mesti raketan sithik bakal nampa cobining Jawata. Ngono ya. Sidhem jroning pasowanan wadya gungkang tanpa nyeba Stinggil binatura negari Dwarmati ora kaya ana ratu saka tanah sabrang
munggah ing stinggil binatura ngrebebeh Indo soto ingkang manggih kula kanca ya ana dalu aja nggih ya nggih ya ana dalu aja ana dalu aja ayo ya ya Dutane Sri Naranata teraping pasewakan Andya tumanduk sanjur mangarsa tumanduk sanjur mangarsa ing